Suarane hebat ya, Gong. Ora tau esuk Mbak Ayu iki lho. Hakarono. Sinden kuwi reng nek gelem ngenger ngabdi ana kraton mesti kesawapan. Contone Suwargi ibuke Dek Tatin, Bu Sri Lungit kuwi abdi dalem. Oh iya. Terus meneh Mbak Nanda Sulastri kuwi abdi dalem. Oh iya. Sapa meneh Bu Prenjak kuwi abdi dalem. Sapa meneh Bu Patmi kuwi abdi dalem. Sapa meneh Ibu Candralukita kuwi abdi dalem. Kuwi agak kok gelem ngenger dadi abdi dalem ning kraton. Mesti kesawapan ngerso dalem. Suarane kaya Mbak Ayu kanyes-kanyes. Ah iya. Nana liwat Siratal Mustaqim awas. Yo. Ki nek cara wong meteng mau wis kelima gong sangang sasi 10 dina terus iki lahir guer. Selamat, selamat. Agama urung kaya cengkok ambar iki. Ambar aku sing gendari malah larase tak golek ora ketemu. Kok tak gathok slendro karo pelok lho kok ora masuk. Ning ndi iki? Tekan gone orjane tak kon meneng kowe mesti meneng. Aja ditentengke man. Iki mau sing marai ambar kok ya. Ah ngandel ora. Wes iki sarjana seni kok Gong, wis sekolah ning Solo. Ya tak jajal nek campur sari kok. Kang tumrap ning tanah Jawa. Agama gemeng haji aku jan luar biasa Gong. Luar biasa. Do trengginas kreatif.